Hati aku. Hey ya, hey hey wait as, up ya, oh hey hey. Ya. Awas, ha, hey, hi, hey, hey, ya. Yay! Hey, oh! Yeah! Awas, hey! Hey, oh, as! Hey, ya! Hut! Hey! Hush! Hut! Hiya! Hey, hey, ya! Ah, hey! Ah! Yo! Hey! Hey! Ah! Ayo maju yen kepengin dadi gotongan aja kembelo ndasmu parat. Hei, hot lo. Was ambruk kandak bentuske. Hei, ayah. Oi, awas ayah. Oh. Ayo, Kang yo, salin musuh yo. Hey, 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 wait, why, ya, wah. Ayo. Hey, ya, hey, ha. Minggat kowe. Hot ha. Eto es ya. Wo. Dapat pedang. Es et. Ho. Ayo, pilihan nih.
digdaya barang mati tak awet son labuh bangsa hanjrah arum asma reki Sopo iki? Raden Waratsangka balakon kumandhang garbaharanku. Ayo mundur yen misih kepengin dawa umurmu, ora sah kaken sumekean, ora sah kaken bebangah. Ayo maju sak cindhil abangmu, etan-etanan kowe. Ya. Ten jebol yamu kowe. Hey!
Abrabak sura kabrahan nanggeget waja mlintir kumbala sugal wijiling sabda hing atialah ora pangling iki anak Wirata Seta Buminjaya ya Ratu Trigarta Prabu Susarma Mundara ora sah njajal kasekten mungsuh tanding lawan Prabu Susarma. Apa abamu? Kowe arep nglamar Dewi Utari dinampik sing dadi panglamarmu nganti kowe ngreka daya budidaya arep mbedah negara Wirata. Pancen bener. Dewi Utari bakal tak wulungake bareng pecahing dadang. Piye? Jaluk rak umurmu ya. Bah. Ayo atek kusik. Pak blo hot pak waya wo. Manganjur laguning angin gugur agraning arga Guru Gurnita kagiri-giri
desmalaning rat leketing jagat gelah-gelah bumi panusmaning jajelaran sukertaning bawana. Yo, aku yen mung nganggo okol ora bakal unggul ing jurit. Titik Wirata kuwi negara kang adi kuwasa, negara kang gedhe. Yo, ora susah kakean okol nanging akalku tak gunake. Aku bakal mabur ing antariksa. Bakal tumuju ning Taman Keputren negara Wirala cidrak colonge Dewi Utari iki. Hey! Hey! Dalah ngujireng pupuh wis susarmo kowe ninggalake palagan mabur mbuh ning ngendi paranmu ya sak maburmu sak tinggal glangkang colong playumu kelakon barisanmu prajuritmu saka negara tak trigar tak babati barisanmu dina iki kowe hey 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 yo hey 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 yo hey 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 mundur ora mikir Utari kowe ana ngendi Utari? Bumi gunjing langit kelap-kelap katon lerikin canging halis ori sang maweh kehandurung menawi boten sisip ing tamawas punika rawuhipun Kakang Mas Utara ingkang amarpeki Kang Rayi kula pun Utari. Iya Yayi. Yayi Utari, ndadekno sumurupmu Yayi. Dina iki negara Wirata ibarat nasibe kaya ancik-ancik pucuking eri. Kados pundi ingkang dados nalaripun Raden? Utari,
Dina iki negara Wirata dirampit saka rong negara. Dirampit saka rong negara, ya kuwi negara Ngastina kelawan negara Trigarta. Saka ngarep negara Trigarta saka mburi. Ya kuwi negara Ngastina Sata Kurawa kang dipandhegani dening Karna Basena. Mula tekane pun Kakang Utara merepeki Yayi Utari mapan ana taman keputren negara Wirata kene. Aku mung bakal nyelametake. Aku mung bakal nyelametake Yayi Utari aja to iki mengko. Yayi Utari kejamah dening mungsuh sinuwun kula ingkang sowan. Iki yen ora kleru sike diwrehatnala. Lho nggih. Sinuwun Raden Utara. Nyusul mapan ana taman keputren negara Wirata ana parigawe apa he Kedi Wrehatnala? Mugi ndadosaken kawuningan. Paduka Raden Utara menika dados Atmajendra, tegesipun putranipun ratu ingkang mapan wonten ing negari Wirata. Kenging menapa kok malah Paduka Raden Utara umpetan mapan wonten ing taman kaputren negari Wirata mriki? Kamangka nasibipun negari Wirata ibarat ancik-ancik pucuking ngeri. Mboten ngantos sak siliring bawang malih. Mboten ngantos sak siliring bawang malih negari Wirata saged rata kelawan bumi. Kenging menapa? Kenging menapa Paduka Raden Utara? Negara wis arepe bedah bapakne, ya kuwi Ratu Wirata Prabu Mangsapati. Wis kaya anguk-anguk sing dadi nyawane mapan ana mbun-bunan, ewadene malah anake umpetan ana ing taman keputren mriki. Nyuwun sewu, dateng pundi jiwa kasatriyan Paduka Raden Utara? Kagyat ori sangapi rangu ori nangkul ginempit kempit dosa ngarep naning bawono Kakang Mas Utara nadyan arep dikaya ngapa lan kepiye? Utari kuwi adimu, aku ya anake ratu. Ora ketang sethithik aku ya duweni jiwa kasatriyan. Aku ora negake marang kowe Kakang Utara. Kakange melu maju perang adine Utari ya bakal sak bisa-bisa magut ana payudan. Ya. Rasa sedina kaya setahun rasa rene kaya wapiku ya yang rene ganti kan bisa turu apa paksa pikir kesiramu bayanganmu kata sinetron
Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurilah wala haula wala quwata illa billah. Selamat pagi Mas Gareng. Yo. Pagi Dik Petruk. Pagi Gong. Pagi Mas Petruk. Sujud syukur ngarsaning Allah Ta'ala ketemu ana ing season goro-goro patet songo. Iya ya Le. Masih dalam rangkaian nuwun inggih menika anggenipun para warga masyarakat pepunden-pepunden ingkang mapan wonten ing Dusun Kaliula anggenipun ngadani upacara syukur nuwun inggih menika bersih dusun ngono. Syukure para warga masyarakat marang purbaning Gusti ingkang Maha Dumadi. Gusti ingkang murbeng dumadi dipun wujudaken dipun aplikasikan dalam rangkaian adicara bersih dusun. Wah, iya ya Le. Nggih. Kula sepisan malih garis ngandhapi atur kula wonten ing ngajeng. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak unjuk dumateng Bapak Asun, Bapak Ahmad Zaini ya Le. Sumrambahipun sedaya para panitia ingkang ikut andil suksesi pagelaran wayang kulit dalu sak mangke. Iya. Dan ngaturaken panuwun dumateng seluruh warga masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing Kaliula, dusun Kaliula. Anggone wis tresna karo awake dhewe cak kanca sanggar seni Astabrata ya tresna laire ya tresna batine nggih. Ora iso omong-omong apa-apa kok Mas Gareng karo Dik Bagong mung isone njurung pandonga sak rampunge adicara wayangan dan seluruh rangkaian adicara bersih dusun ingkang lenggah mapan wonten ing Dusun Kaliula. Dusun Kaliula dadi dusun sing ayem dusune kang sarta tentrem kang dadi kabeh warga masyarakate. Amin amin ya rabbal alamin. Pancen sing disuwun kaya mangkono kok Dik Petruk. Yo saiki gegojekan karo tetembangan. Yo saiki nganggo bawa sik. Mas Heru. Halo, dalem. Menapa niki? Pelok barang ya. Siap. Pelok barang. Langgame napa, Mas? Langgame yo apa ya sing pelok barang sing penak. Tombok kangen pelok barang. Anu dadi ati. Dadi ati. Ya. Mas Anang kene Mas Anang, aku sawin ndak petruk sampean. Ya Kak, tugasmu ke ya. Sak langgam neh kok kek bak prigel ya. Iya. Mereka dituntun terus Kang. Iya, Selamat pagi Mas Nanang. Nggih, selamat pagi Mas Akbar. Ketok suarane masih semangat ya. Oh, warak kok. Oh iya. Weh, seneng melu Astabrata seneng ya? Oh, seneng presindene ayu-ayu kok. Sing paling ayu sinden favoritmu sapa Astabrata? Sing saking Ngawi niku lho peh desane nyeluk weneh niku kula kudu mriko. Oh iya. Kaya apa to? Mbawuk iki kaya apa? Aku kok. Yo kapan-kapan rono. Tak pedan motor dhewe ben. Ayo Mas Nanang sampean tak gonceng. Oke, siap. Wis anu Mbak Yovika sampeyan malah sing digonceng. Nah. Yo sing lanang no sing gonceng. Ya to Mas Nanang? Ya harus. Lah kok nek digonceng Mas Nanang malah turut kalen. Jurusane ndi Mas Nanang? Langsung sesuke langsung dung ngono. Nyapa wi? Apa kuwi? Langsung dumar iso. Iya. Nah. Mas Nanang apal bawane anu to? Sambung Manci Dalu to? Nggih, siap. Heeh. Sik siterku tak setelane neh. Aulia. Nggih, sambung Wanci Dalu. Sik tak nyeteli siterku sik. Iya, iya. Mau tak leh ning kono. Sik. Oh alah, ya. Penyiter handal. Sinten? Lah niku Mas Victor nih. Pun akrab nggih kali Mas Victor. Oh, nggih. Kancanana Mbak Pangesti.
Ben dibawani karo Mas Nanang. Iya. Nggih. Karya besar Ki? Karya Mbah Sukron. Heeh. Nggih. Lah, tak santai mawon. Nggih. Wis isuk-isukan santai wae Mas Nanang. Nggih. Selamat pagi Mas Nana. Nggih, selamat pagi Mbak Aulia Pangesti. Tekan ndi? Ayo nek kulino ngetut Astabrata tekan ndi Mbak Aulia Pangesti? Peh kula nek anu ngardolan ngene Mbak Aulia. Teng pundi? Engko alasane dolan ngene Mbak Aulia saknoke engko mampir neng Tretes ngono. Bayu lah kok kebablasan to Mas sama ning Tretes sih. Kok apal men karo Tretes ana apa nih? Apal. Asrama Putri. Oh. Tretes niku nggih. Kok iya apal. Apal. Yuk. Ya saya bawone. Emanipun. Nun para ingkang menulya. Mong sak ning pondokan kok kuwi ya ta. Menika bawa sambung wanci dalu. Oh, ngono ya. Wis sapa sing muni sapa kuwi? Kula nek Lho gak nek ning Samboya. Yayi wis akrami. Emanipun Yayi wis akrami, sayangnya engkau sudah menikah. Sudah menikah. Terus Pamadurung son ingkang hanggarwa. Pamadurung sun ingkang anggarwa, pamurung rabi no aku sing arep ngukup. Nggih, ndah neo Mbak Aulia umpama dereng ngoten lho. Urung kok. Lah pancene dereng Mas. Urung to? Masalah weh wangi. Cek perawan ting-ting kaya ngono. Lah iya. Ndoki. Dan Astabrata kowe. Ndoki. Sakmene kabeh iki perawan kabeh. Aku percaya to. Iya. Engko ndoki engko. Gah aku. Iya. Walah ya. Iya, Aku ndak kuat masak barang. Iya, Nyawang ayune Mbak Aulia ndak kuat to. Pah. Ayu ya. Nggih. Ya. Prantene maksa syukur jebul nimas uga nglanggati. Prandine mangsa syukur, tapi masih bersyukur. Mergo sing kono, sing wedok malah nanggapi. Nggih, saestu tasik ngrespon WA kula mari Iya. basan. Terus Ayo to sambung rasa najan wanci dalu. ayo sambung rasa senadyan walaupun di malam hari. Malam hari. Ya, terus Tan ana ingkang rubeda nyun tak tresno nadyan mung srana piranti. tan ana ingkang rubeda renek sing ganggu nyuntak tresna meluapkan rasa cinta walaupun nganggo alat gitu piranti nganggo alat. Yuk Gambar muga ngeklo. terima kasih Mbak Ulia nyuwun sewu niki jenengan paring Mas Nanang ya. Nuwun para ingkang minulya. Nah, Mekaten kula langgam sambung wanci dalu. Sampun katur. sampun katur. Menika wonten gitukon rokok Mas Oh, Nanang. nggih sembah nuwun Mas Akbar. Ya iya. Nggih, sembah nuwun. Makasih. Ayo Kak. Mas Yoga sing setia menemani kamu Mas Nanang. Iya. Digendong. Iya. Mbak Yu mriki mriki Mbak. Ya, jan.
Iya. Anu, Mas. Selamat pagi. Pagi, Mbak Prigel. Iya. Masih semangat ya, Mas? Masih semangat. Anu ya, Mbak Prigel. Sing gede pangapurane lho. Piye, Mas? Tanggal 30 aku ra iso. Ra iso ning Kalimantan. Sing gede ya. Ya rezekine Mas Badar. Ya, aku tak ning anjuk-anjukan wae. Engko liya dina, Mbak, liya dina. Engko nak entuk. Ya insyaallah. Ya, jenengan. Nggih. Apa Mbak? Yo, napa iki di suasana yang pada pagi hari ini panjenengan arep ngatur nih apa sing cocok karo pagi hari ini? Oke, musiknya mau urung muni ya. Iya no. Ini musik ya. Iya no. Ya kaya-kayane belaran saya. Iya. Pengertian kok. Mbak Yui pengertian. Ya sudah turu-turu sik. Iya. Bukit berbunga ya, Mas? Hah? Bukit berbunga. Wah, bukit berbunga. Dangdut ya iki ya. Ya. Iya. Bukit berbunga. Wah, jan. Loh, ibuke sik do mirsani jenengan lho, Mas. Oh nggih niku. Alhamdulillah, matur sembah nuwun nggih, Bu. Melu ngeleki dusune, nirakati dusune kok. Napa sampun cumawis Kang Mas? Nggih, coba kaya ngapa? Bukit. Bukit apa meng? Berbunga. Liyo ketemu waktu. Iya. Yo, cawe sesaji kang sira nutuke lakon babareng lakon kaya ngapa? Ayo Le, tak dereke. Ayo Mas Pedro. Sikra kang pola tumingal. Konceng langit kelap-kelap katon lerek kencanging alis ong ore
sang maweh gandrung sabarang kadulu wukir moyak mayik iya jagat iya dewa ya Bathara ngestu padha dawuh Nyai Prabu Duryudana nggonku dadi senopati mandhegani barisan Ngastina Sata Kurawa anggone bakal ngelar jajan mbedah negara Wirata kae ndak sawang yen ora sisip sing dadi panyawange Karna Basusena kang magut ana ing Rananggana kae Atmajendra negara Wirata Raden Utara kang dadaki ana madyaning palagan ya kaya ndak tibani nraca bala ora mundrak sembah ider-iderane Yukya malih kinarya balupi Surya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa tur kadangipan yayah tunggil ibu Paman Patih Harya Sengkuni kula wonten dawuh anak angger Raden Utara ndak tibani nraca bala nganti semaput banjur ana pawongan kang gotong ragane Raden Utara dipapanake ana wujuding rata kae sapa paman kula nggih dereng sumerap anak angger ning kok sajak semunipun kok kaya panengah Pandhawa si Arjuna sanes paman sanes menawi mboten sisip ingkang dados pandulu kula lare ingkang gotong raganipun Raden Utara gek dipun papanaken wonten ing pagedhonganing rata kala wau kok sajak kaya bocah wandu kok sajak kaya bocah banci ning nitik saka glagate solah selagane kaya wandu ning kok ya kaya Arjuna kaya Janaka kaya panengah Pandhawa coba diperpeki coba dicedhaki paman
Purna bata mirah ingsun ingkang hangusiri wonten ing pakusiran nenggih Sang Kedi Wrehatnala mboten wonten ingkang winawas amung kawaspadaning sedya nering sedya arsa lakuning ngrata den ener wonten barisan Ngastina Sata Kurawa dadya miris barisan Sata Kurawa nganti mandelung mundur barisan Ngastina Yo, Ayo maju Sampun. Hei. Yo, mundur. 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 Rekat lampahing rata tanpa hantara prapteng suguning harga ya jagat ya dewa ya Bathara kok sajak nyolowadi pawongan sing ngendhaleni wujuding rata nganti barisan negara Ngastina bubar mawut sar-saran kok besus timen anggone ngendhaleni wujuding rata ya ta ya jubriya rasaning atine karna Basusena coba tibani neraca bala mbuh dadi apa kreta kae
Watmara Sang Harjuna esmunira kamanungsan kasarepan tingkaing mungsuh ing Koko Prabu paduka dereng dungkap ingkang dados jasad kula paduka nibani naraca bala kula badhe nglepasaken jemparing minangka tandha pakurmatanipun kang rayi dumateng paduka Koko Prabu nganggo Karna Basusena. Adyat ori sanggape orangu ori nangkul kinempit kempit edan-edanan ya wis cetha ngiglo kang tanpa warana ora ana sing bisa ora ana sing kuwagang jemparing kaya ngene iki trampile kejaba mung bocah kae nganti jeneng sirot nibakake jemparing teratas marang jemparinge kakangmu ya to ya piremune jebul bocah kae to ya pun kakang marem pun kakang wis ayem tak enteni ning sajroning perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun ya Cak Bagus. Mentang Gandewa sinandangan Warastra Kyai Pasopati ingkang merbawani angin gedhe medal saking jroning panah satemah mahanani mundur mandelong barisan Ngastina. Yo, maju, maju. Yo, Gundala. Hey. Lur. Oh.
Prabune Ratu Utama Patihe Patih Linuwe ning kene sing ana kurkaryaku karo kowe Utari. Wit biyen mula aku tresna lair terus sing batin karo kowe Utari. Mara gage imbang ana sing dadi rasaku we Utari. Kowe dadi bojone Susarma ora bakal tiba aning Parangsuri nanging bakal tumibeng ana kasur babut. Kowe iki biyen wis ditampik sing dadi panglamarmu. Aku wegah nampa sing dadi katresnanmu Prabu Susarma. Ora gelem piye? Kowe gelem dadi bojoku ora? Kowe gelem dadi garwa prameswarine Prabu Susarma mapan ana ing negara Trigarta ora? Lamun Utari ora gelem, apa kelak ruda paripeksa? Sapa iki arep nyelametke Dewi Utari? Aku Jagal Bilo. Kowe ratu Trigarta Prabu Susarma. Sembada kang jinangka kowe bakal ngukup Dewi Utari lamun bisa ngadepi kaprawiran lan kadigdayane Jagal Abila. Sara nyawa kowe mati dening aku. Jagal Bilawa apa? Wong liya mbok apusi kena ning aku ora bisa. Arep malih dadi bulus poleng. Aku ngerti yen sejatine kowe kuwi dudu Jagal Bilawa ning kowe iki Werkudara. Werkudara kowe Werkudara kowe wis konangan karo wong-wong Kurawaya kowe kudu mbaleni hukuman 13 taun. Cangkeme
Pandita karya wangsit pindha gombang adab ing tawang ya pune yang wis ngerti pune yang wis sumurup ora ana jalma kang bisa jemparing trampil nganti jemparinge kaya wong sujud nganti jemparinge kaya wong ngaturake bekti kowe namur laku kowe sesinglon dadi guru tari dadi guru olah kabudayan mapan ana ing negara Wirata wah Kanjeng Eyang pune yang bombong pune yang marem pune yang wis ayem atiku putuku jeneng sira isih pinaringan wilujeng sak kadang-kadangmu wis ya pune yang bakal pamit dhisik bali ana praja rahayu kang tinemu Janaka apa iki jemparing nganti jenggotku mbrodol malih ketok enom nek iso titis kowe ngger iso titis nek mun jemparing iso nganti mbrodolke jenggotku wow layak jebul kowe to cah bagus hayu rahayu kowe ngger panjenenganing sun ki wis krasa nalikane kowe kabeh kang padha ngabdekake diri ana ing negara Wirata tak angkat derajatmu Sodo Dwija Kangka tak angkat dadi Bupati Paranpara Jagalabilawa tak angkat dadi Bupati ing Reh Dedaharan Kedi Wrihatnala Bupati Olah Kabudayan Tantripala Dama Granti Bupati kang ngurusi babakan tetanduran kang sarta Rajakaya Salindri uga mangkono tak kon ngayomi anakku Utari arepa diapusana kaya piye pun eyang krasa kados pundi nalaripun do sinuwun kowe rak putuku kabeh para Pandhawa to mboten ngaku kowe iki putuku Pandhawa mboten endi tanganmu selehen ana dhuwure sirahmu. Lah tenan kowe Puntadewa kowe.
Yoga laruta saking Gudha Sagara Gala yen tananmu tusa sang sri rak tenan to Puniyang wis krasa tinemune jebul ingkang ngabdekke diri pribadimu kabeh mapan ana ing negara Wirata. Tan murunga kabeh putu-putuku para Pandhawa nuwun inggih Kanjeng Eyang. Banget panuwun kula dene paduka Kanjeng Eyang saged dados lantaran pengayomanipun kadang para Pandhawa. Nalikanipun para Pandhawa anglampahi paukuman setunggal warsa kedah umetan mapan wonten sawijining nagari. Aku sing ngucapke panuwun, aku sing ngaturake tarima kasih Pandhawa. Yen ora saka tandang kridamu kabeh ndak kira negara Wirata bakal bedah merga dirampit dening negara Trigarta kang sarta negara Ngastina. Pun eyang janji, pun eyang patembaya ya putu-putuku Pandhawa. Sok nalikane wis dumadi perang gedhe kang ingaranan Baratayuda Jaya Binangun, aja pati-pati Pandhawa ngetokke ragat lamun bondo donya negara Wirata durung entek gusis. Lan janjine pun eyang kang pungkasan, besok lamun Baratayuda Jaya Binangun wis anekani, Pandhawa aja ana kang ngetokake senopati lamun anakku Seta Utara Pratsangka durung temekaning pati seneksenan jagat sak isine.